Ya itu Jawi. Jawi itu kan sebenarnya Nusantara itu bisa dimaknani Jawi. Mula Bung Karno ditawani Indonesia jajahan Majapahit apa lawan dodok bahasane. Kaya ambiyen Bung Karno milih Nusantara ya Jawi niku mau berarti tekan kono-kono mendingi kan Bung Karno wis kengenan bae lah berarti ya wis cukup ning Indonesia iki. Mendingi kaya Bung Karno jawabe Jawi utawa Nusantara kan ombone para tekan kono-kono ora. Cuman kita masuk dalam wilayah-wilayah sejarah yang ada memang awal-awal ya tetap kita mengambil Jawi. Dari mulai sono, Aceh, Sumatera, Kalimantanan itu kita tidak lepas dari Nusantara. Tapi karena tema pada malam hari ini kita kecilkan menjadi tokoh-tokoh sufi agung tanah Jawa. Mula kata-katanya kan wis tak setel aja kok sikes liru Jawi. Ku nek Jawi bahasa mumet. Tekan Thailand barang Patani bahasanya kudu tekan Aceh juga. Nyampe ning Melayu juga tapi kita bukan dipersempit, kita ambil ringkasnya bagi perjalanan tokoh-tokoh sufi, perjalanan tokoh-tokoh sufi ning tanah Jawa. Kula pendet wonten ing kitab rujukanipun kathah karena memang ini mengambil beberapa sejarah. Nek Jeng Sunan Bonang itu duwe serat. Iku murni asli tulisannya Jeng Sunan Bonang. Tulisan tangan Jeng Sunan Bonang itu tidak lepas dari kitab Ihya Ulumuddin. Tasawuf yang awal kita ini sebelum masuk ke dalam. Karena kita tetap punya punjer perjalanan tasawuf itu mau ning tanah Jawa itu perjalanan para sufi-sufi. Yang pertama yang kita paling gamblang ya Wali Songo. Termasuk Sunan Ampel itu bertorekoh ya ada 2 kol hingga sampai akhirnya ada yang mengatakan Naksabandiyah, ada yang mengatakan Satoriyah. Nanti nyambung tentang Mbah Sufi, tentang Mbah Martayuda. Mbah Sufi itu nanti ada keunikan. Nah, karena saya pernah ketemu Kang Buddha pertama di Pecalungan, yang saya temukan malah yang jelas itu Kitab Cajani. Itu yang sumber dari Diponegoro dhewe. Mbah Sufi ini nanti punya keunikan, ataukah satu perguruan dengan Kitab Cajani ataukah punya sanad tersendiri nanti kalih kendo-kendo rasa kalih Kang Buddha mungkin sudah punya referensi yang lain. Mulai dari Jeng Sunan Ampel, nek Syekh Jumadil Kubro niku torekoe Kubrowiyah. Tapi putra-putrane mengandhap keturunan itu mboten. Syekh Jumadil Kubro niku bedo torekoh Kubrowiyah. Ning mandhap teng bawah Jeng Sunan Ampel niku wakila mungkin cara ulama wis Insanul Kamil bisa torekoh banyak ada Satoriyah dan Naksabandiyah. Sunan Giri tidak menyatakan torekohnya tapi untuk pribadi Sunan Giri. Beliau khusus memang wali pendidikan. Saman Pak golek ilmu pendidikan arep luru sejarah pendidikan ya ning Sunan Giri ku. Beliau termasuk yang paling akeh ngespos ngirim bala tentara santri bukan bala tentara jin. Jadi Sunan Giri ku memang spesialis untuk mengislamkan wilayah-wilayah ning daerah-daerah sing memang belum terjangkau oleh Jeng Sunan Gunung Jati atau pembagian wilayah. Nah, wilayah mriki tetap dipegang oleh Sunan Kalijogo oleh Sunan Gunung Jati, yaitu delegasi Nesogan. Sunan Giri, pada Sunan Giri wonten Sunan Bonang bertorekon. Bahkan beliau itu mewakili sama kata Sunan Ampel, Naksabandi lan Sator. Wonten sing mengatakan Alawiyah. Rasanya juga bertorekoh Alawiyah. Tapi sing kuat ning Jawa bukan kita memihakkan kita Jawa, Sunan Bonang, Naksabandi juga Sator. Lah Satorinya Sunan Ampel itu keunikannya Syekh Abdul Jalil atau Mbah Siti Jenar. Ini jangan langsung pikirannya aja langsung ngayup-ngayup tentang Mbah Siti Jenar. Mbah Siti Jenar itu 7 tahun ikut Sunan Ampel atas perintah Syekh Nur Jati, Syekh Abdul Kahfi. Karena Syekh Siti Jenar itu biyen sing ngomong Jeng Sunan Gunung Jati, yo sing ngomong Syekh Bayanillah sing tilah sing ngetes,
ya sing momong Cakrabuana karo Nyi Larasantang. Iku Sidi Jenar, Syekh Abdul Jalil. Ketika dirasa wis cukup juga wis dibaiat karo Syekh Nurjati tapi kon tabarukan karo Sunan Ampel. Dikira setahun bali sampai 7 tahun Sunan Ampel. Nah, tapi ceritanya kok akhir-akhir ini didikoyo ngene Kang, ya wis ora apa-apa karena kita tetap kalah karo Belanda. Dheweke iku tetap kalah dengan Belanda. Bahkan menusip lama itu banyak yang cetakan Belanda tapi ngrujukan wong Jawa. Itu termasuknya kisah Syekh Sidi Jenar. Ya memang iya dalam sudut pandang beliau dalam sebagian memang ada hal-hal yang memang sesuatu sing rada aneh tentang pemikiran Syekh Sidi Jenar, tapi tidak semua. 7 tahun minunjeng Sunan Ampel dibaiat maning Satoriyah dening Sunan Ampel. Sampai ngatamake kudu busita, sampai ngatamake bangsa kitab-kitab hadis badane teng Gunung Jati, teng Syekh Nurjati, teng Sunan Ampel. Terus masuk Bonang duweni serat-serate Sunan Bonang iku tidak lepas seperti ihya, gubahan ihya. Jadi ya mungkin bahasane nek cara mbiyen Sunan Kudus itu juga diceluk Hujatul Islam, sama nek ziarah teng makame Sunan Kudus aja dilewatake ning jero Masjid Sunan Kudus ning ndur pengimaman dideleng. Jadi itu sesuatu sing memang jarang ziarah dengan Sunan Kudus, bar ziarah mesti kali numpak bismillah. Salat ya salat, tapi delengan ning ndur pengimamane Sunan Kudus. Sunan Kudus iku nek jaman erane Sunan Kudus dijuluki Imam Ghazali ini, Hujatul Islam zaman erane Sunan Kudus iku ana figura ning mandhuwur pengimamane Sunan Kudus diwaca iku dijawabake. Nek pahame kula ya nek sarah sing tak ditafsir kula bahwa Sunan Kudus iki biyen dadi muftine Jawa zaman Demak. Iku semono ngalime kan jeng Sunan Kudus. Ya nek cara dhewe pahame semono Sunan Kudus iso mabur menyebarkan Islam. Wong Buddha, wong Hindu padha kalah kabeh. Ngobrol suatu metu banyune itu kan itu sebagian tok. Yo nek ditelusuri secara jauh yo iku butuh perjalanan. Kula arep sering ngomong tentang perjalanan di situ. Tapi untuk pengalaman spirit mawon nggih. Mula ada keunikan juga di makam Sunan Kudus itu mau jangan lewatkan nek wis ziarah, nek sampean salat delengen ning ndur pengimaman Sunan Kudus. Terus tarik malih punjer ke sininya lagi tentang tasawuf. Yang sak bedar sareng-sareng sing nyekel bahasa puteran tasawuf yaitu Kanjeng Sunan Kalijaga. Dari beliau lah nanti akan timbul bahasanya akan muncul sufi Jawa. Nah, itu menarik lagi. Ono sufi Islam, ono sufi Jawa kan menarik bagi saya. Nah, itu awal perjalanan tasawuf ning tanah Jawa. Itu mulai dari Wali Songo. Terus kedua nih dari ulama-ulama Nusantara sing ngaji teng Jazirah Arab. Kaya dene contone Syekh Khotib niku bahasa gampang Syekh Khotib niku kita ambil yang pertama karena kita ambil Jawane perjalanan Torekoh itu tetap dari yang Arab digawa teng Jawa. Syekh Khotib Sambas iku di khalifah siji Mbah Holil Bangkalan, lorone Mbah Abdul Karim Banten. Sing ora oleh baiat iku Mbah Nawawi. Ketika Syekh Khotib iku ninggal, Syekh Khotib Sambas iku ninggal, Mbah Abdul Karim Banten badane perang kalih londo itu beli maning Mekah. Akhirnya ganti mulang, Mbah Nawawi yo milu malih ning Mekah, Mbah Holil diundang nang Mekah, wong telu iki diundang. Ning sing ora oleh baiat siji Mbah Nawawi Al-Bantani ora oleh membaiat Torekoh. Khusus pendidikan. Sing dipai restu membaiat Mbah Abdul Karim Banten karo Mbah Holil Bangkalan. Itu yang jalur awal. Jalur Satoriyah tetap Aceh, Abdurrahman Asyingkul. Satoriyah niki perjalanannya panjang. Kulo nate teng Jawa Timur niku teng daerah Ngalah napa pundi niku. Kulo gadah rencang pernah nanti di pertemuan mursyid Indonesia, mursyid Satoriyah. Itu ada beberapa jalur, ada jalur Syekh Muhyi, ada jalur
pun Mbah Guru Kaliwungu itu memang versinya alurnya nanti berbeda, tapi satu cara tepuknya podo. Syekh Muhi pamijahan Yusadoriyah lewat Syekh Abdul Raub Sintul. Lah niki make Mbah Sufi niku kalih Mbah Fatwajani nek tak delok nama-namane kok nyambungi tenggen Syekh Abdul Muhi pamijahan. Lah Syekh Muhi niku mau nek nyambungi ning Mataram. Nek ora salah napa ning simake napa ning bapake apa urut lanang apa urut wadone niku malah nyambung teng Mataram. Jadi nek wilayah-wilayah Ciamis Ngilen mboten Pantura niku kathah tokoh-tokoh Mataram niku malah kathah teng daerah mrono. Kula aja kaget nek nang kono iku sebenarnya ngumpet para priyayi-priyayi Mataram. Lah masuklah tarekoh, masuk tasawuf. Tasawuf iku ilmune sufi iku wong ahli sufi, ulama sufi. Berarti ulama ahli tasawuf. Terus mari kurun wadal malih. Perjalanan tasawuf iki dadi pondasi terkuat ning Indonesia itu mau. Ketika perang dan lain sebagainya, ketika mulai bahasane penyebaran Islam itu mau ya sing paling kuat ikut tarikan utawa delegasi ulama-ulama tasawuf. Tasawuf tidaklah jauh dari tarekat. Nah, itu dalam tarik kita sebelah. Lah purun jeung Sunan Kalijaga ada satu tokoh ini termasuk yang paling saya demeni sebenarnya. Cuma sampean kok cok rada kok aneh kan iki malah ngidolakno Ki Ageng Pengging. Wah iki jaman kula teng mondok teng Boyolali teng Mojosongo niku sering ziarah teng Ki Ageng Pengging. Pengging kuwi masih daerah Boyolali. Lah Ki Ageng Pengging niku mau wis sing turune Joko Tingkir. Nah, termasuk tokoh sufi Jawa. Ini bukan yang Islam. Bahasanya bukan sufi Islam. Tokoh sufi Jawa yang mulai bahasanya sing memang termasuk tokoh sufi Jawa sing agung yaiku Ki Ageng Pengging utawa Ki Ageng Kebo Kenanga. Ku munggahe bin Pembata sinten bine iku wedok bin Brawijaya. Jadi turunane Brawijaya. Ning saka anak wedone Brawijaya. Lah Ki Ageng Pengging iku malah termasuk murid Ruwe Siti Jenar lan Kanjeng Sunan Kalijaga. Rumit iki nek dipikir. Memang beliau itu umur 7 tahun wis bisa khulwat, ora mangan, ora ngombe, wis anteng jiklung umur 7 tahun. Kula karena saya pernah lama di Boyolali hampir 1 tahun, juga kula penasaran iki sebenarnya siapa Ki Ageng Pengging kok dadi. Lha kan Ki Ageng Pengging ku simpel sufi Jawa. Bahasane sufi Jawa sing ahli sufi Jawa itu ya Ki Ageng Pengging ku mang. Ya nek cara dipikir umur 7 tahun wis bisa kasab. 7 tahun wis ora 41 hari wis ora madang, ora turu, ora ngombe mung jegong kok. Mung arwah Sang Hyang Wiji jarane ya Sang Hyang Wiji mau. Ana wakila beliau wis diislamake Kanjeng Sunan Kalijaga, ana sing ngomong masih beragama seperti Brawijaya. Nah itu tidak menjadi poin pada malam hari ini, tapi karena dulu sufi tanah Jawa tetap dua. Nanti ada titik temunya antara sufi Islam dan sufi Jawa. Intinya mung padha. Cuma dalam waktu semono karena situasi kuwi Islam penyebarannya urung pati luas dan juga mungkin karena pelarian kaya Ki Ageng Pengging itu kan dipahaken ning Boyolali itu kan karena intrik jaman biyen Brawijaya karo Majapahit karo Demak. Bukan perang, hanya perpolitikan sedikit lah. Lah Ki Ageng Pengging iku mau termasuk tokoh sufi agung tanah Jawa versi Jawa. Mula diulangi terus karo Siti Jenar iku diulang sampai Siti Jenar iku mau hampir pindah ning Jawa Tengah, pondoke teng Cirebon arep dipindah. Di tengahi Kanjeng Sunan Kalijaga. Nah, akhirnya lahirlah Joko Jawa Tingkir. Asline kan Karebet, nama lahir jebule iku Karebet. Jog diarani Joko Tingkir karena dirumati. Ketika Ki Ageng Pengging itu ninggal dirumati karo Ki Ageng Tingkir. Lah iki sing kadang kita itu salah mengartikan Joko Tingkir iku yo Karebet, tapi nek Ki Ageng Tingkir iku seperguruan Ki Ageng Pengging. Ngono wong gampangaken Ki Ageng Pengging, Ki Ageng Tingkir karo Joko Tingkir padha sanes. Karena apa Karebet diarani Joko Tingkir? Karena dirumati jandane Ki Ageng Tingkir. Akhirnya dipun ditelahake Joko Tingkir. Dicolek karo Kanjeng Sunan
Kalijogo itu yang jarang sejarah. Walaupun nantinya dipajang tuh bahasan nak zaman Demak itu bukan khalifah seperti sing digembur-gemburake Hizbut Tahrir dan sebagainya. Cuma ketika Demak berdiri, Islam itu isih murni, bahasanya isih kekerajaan Islam. Ketika pindah neng Pajang iki mulailah karena lha iki nyatane getih iki ageng pengking ya tetep ora adoh. Mulailah sufistik, mistik Islam per mistik ikulah mulai dihidupkan oleh Joko Tingkir. Mulane sampai teng Jogja juga ya sama. Lah nek ndelok teng Demak mboten wonten. Demak tasih bukan murni seperti kekhalifahan. Ini perlu kita kenal. Ini enggak langsung saya jabarkan semua, memang menurut. Ketika zaman kerajaan Demak itu sih nyaman-nyaman aja. Nyaman. Bukan karena Demak itu seperti kekhalifahan. Khalifah baru negara Islam mboten. Memang teng mriku adem ayu. Mulailah Jaka Tingkir ning Pajang, sufisme Jawa itu lahir kembali karena getih walaupun dididik karo Sunan Kalijogo tetap teng mriku nyatane Pak Ene tetap memarisi ilmu iku mau. Akhirlah Tingkir iku Jaka Tingkir ning Pajang itu mula-mula Islam bercampur adat Jawa. Pajang gugur, Pak, bukan gugur, Pajang leren ganti Mataram apa maneh Mataram. Sultan Agung